Welcome back to my YouTube channel. Pinsana Ratu Hitslik. Arep entelok iki lho wong resik-resik lho. Lah gitu. Wes Emir. Wes. Ndi wong iki nganu. Icik nganu wong iki. Wong iki cek mbuh nyapa ki mau. Sik yo wong iki nggo ember. Mari kita ikutin. Dikon rungkuk-rungkuk wae. Yo ngono, Mir. Ira, yo ngono. Kan ora mabul-mabul. Ntar gue punya baju ku lho. Nyapa ora langsung mok tok ning nggen kulon kono. Nyapa mok cikrak. Lah wi tong sampah apa wi? Tong sampah apa wi? Ini tong sampah kene kae to. Wis mau mbah? Wes. Engko ditukne kono nggadah sampah. Delok omahe. Rumahku porak-poranda lho. Iki Pak dapur iki lagi nyapu. Ora sidogan. Udan panas. Terik mentari. Omahku badang tok. Ya ngono, tapi omah iki rung enek lampune bolo. Rong ada lampunya. Wombo juga lagi. Jan ombo. Yo ngono materiale iki dilebokne kene. Lek gak disaponi nanti kono bene lek ra reget. Wi apa wi? Ora kono ora apa-apa lek nek godhong-godhongane kok. Wombo ya, parang omah siji lho iki. Apa wi? Kodhok. Mesti enek kodhoke kok. Endi kodhoke? Dijamu. Kodhok bangkak engko ngidoni aku gak kok. Nguyuhi mah kadasen aku engko. Rumah gue belum jadi, Bes. Rumah gue belum jadi kok wangleng nang kene ya. Tes. Wae karaoke nang kene, tapi rong dipasang lampu. Iki sok ngoburi ulang ya.
Iki engko kene lek ra mok saponi engko Bathara Kalane nak ngamuk. Tuan putrine ngamuk. Kira-kira aku sok wani ra turu kene. Wani ra ya. Untung. Suasana rumah kampung ngene iki. Suasanane lho omahku iki, Cik. Omah kampung iki ngene iki lho, Bes. Duwe iso kewit kates, witku gedang subur makmur. Wit pakel. Warung gue, gitu. Warung gue iki. Kono ki bengkok alas-alas gitu. Urip nang kampung ki kan yo enak, suwe luwir sejuk. Ini ki lek nang kota-kota yo. Aduh. Panas. Omah kurung dadi kaya. Omah kurung dadi. Apa meneh tingkat dhuwur kurung dadi. Danane masih banyak. Adakah donatur yang pengen ngatur dan mendonaturkan bergebok-gebok uangnya untuk membangun rumah gue, ya. Untuk membangun rumah gue. Gue lu. Oke. Omahe kaya guwa majembet. Kene iki calone juga dapur, ya. Dapurmu. Calone. Dawul. Omahe dawul. Wanyep. Nang kene wadem timbangane sing etan. Wi apa wi unduk-unduk? Wis ngene. Gue mau masak dulu, Bes. Dah, jok lali like, comment, subscribe.